Coba Mbak Tatin Rin, Mbak Tatin. Kene Dik Tatin kene Dik Tatin wis piyai kok wis ora mbuak belas ngene. Buak napane? Suarane sae, paragane nggih elok wis mbuh pokoke. Cara daharan ono 4 sehat 5 sempurna. Oh, masyaallah. Oh iya, ding biyen dekne sak kamar kalau sapa ndrup biyen kae wong telu tok ya ndrup ya. Nek kula sak kamar karo Mbak Tatin riyen. Ning endi? Ya ning omahe dhewe to. Oh iya. Ini tidak anu loh, tidak ngancen kita juga ijo-ijo ya, Mas. Serasi. Serasi. Kali Pak Sigit nggih ijo. Yogane putih. Yogane putih. Iki lho judumu kanthi suci katresnanmu wis ketemu judone. Waduh. Iya. Jodone sapa? Aku dan kamu atau jodoh yang mana? Ya kalau bisa kita berlanjut dong. Berlanjut? Menghibur masyarakat. Iya. Nika wonten pamundutan menapa Pak? Mendem wedokan larase pelok dibawani pocong sik no. Oh. Mbak Tatin menika nggih penari. Oh nggih ta. Loh, SMKI Ngayogyakarta. Rumiyin wonten filme apa ya pas adegan pertama dekne gawe alis terus hidup kae gitu. Suri napa nggih? Ya, aku nonton nggih. Pas saya cilik awake saya cilik. Oke, lah saniki mun timik putrane, pinter ta putrane? Piye? Putrane pinten? Nembe setunggal Oh, gitu. nggih. Jenengan pinten mau 3? Alah kula niku 5. 5? 5. Kok mempeng temen? 5 utuh dereng enten sing dipangan garangan. Kok dimangan garangan. Menika iki nek sapa jenenge niku mendem wedokan kan Nggih. bawa niku Mendem kok mendem. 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 Tak kandhani. Apa mendem? Ukara Jawa ki angel ning ya gampang, gampang ning ya angel. Mendem iki artine lagi kepayang, wis pokoknya cinta seseorang. Oh. Mendem. Lah nek mendem Mendem? iku jugangan terus diseni buruki iki mendem. Oh mendem. Berarti sing mendem Mendem iki mau guruki, iki mendem. nek mendem iki kepoyang. Oh ngono beda ya. Beda. Mendem wedokan. Nggih. Ada ralnya toh ini. Ya dibawani pocong ora apa-apa. Bebas yang penting pelok Mbak Tatin bebas derek. Kanca-kanca men karo ngiling-iling notasine. Oh ngaten. Nggih, disimak Mas Jemblok ST saking pucuk gunung mriko. Nggih. Terus Nah. Pak Sarkup Sampung Sarang nyimak, Pak Afif Pasean. Wah. Pak Mudin Jarman Sambung Bluro tanggal 9 Jolali. Oh nggih. Nggih, Pak Igit. Saking Tasik Agung, ampun lali Pak Igit tanggal 2 Pabean Tasik Agung Sedekah Laut. Nggih. Gang sedina Jo. Nggih. Ya disyukuri Jo. Lho harus menungso ki wis usaha ning Gusti Allah sing penentu utama. Menika bawa ki nanti mawon nggih. Oh ngaten, manut diri. Manut. Ape ngaturke apa wong elok kabeh nek dirimu ki. Duh. Rinasa sayang ngalela. Tuh iki ding. Oh, ora apa-apa. Rondo rene dijoli, rondo rene. Nah, wis. Nek iki bawa. Kok nek ning kono bawa kok nganu, ceblok meneh. Bawa nganu ding iki. Kadung tresno ya. Oh iya kadung. Lali. Dijoli nek. Lali. Suara pentas iki kok lali ya, Mas? Ora lali ning jenenge grayangan ngeten iki. Gerayangan. Ah, iya. Tak tunggu seliramu Ngenteni jolang. Nggih. Sayange Mas Mbi iki ora tanggane dhewe ya, Jo. Lah nggih. Ora ada pilih awake dhewe. Iya. Awak jenenge seduluran iki ya tetep seduluran. Ora mesti nek dapil nggonmu iki nek dapil sulang iki tak jaluke alat bantuan hadroh untuk campur sari jolang ngono, Jo. Nggih, ora apa-apa wong kancane sing teng mriko enten mungkin kula ora diparingi kancane. Jagake Mas Mariono lalinan terus. Nggih. Ngantek ape entek. Terus jamban bingung gawe
Wah Mbak Tati ini ngudo rasa Apa? ning aku iki. Nah ya ini buat spesial buat kamu. Nika saestu mboten. Saestu. Kondang seneng dhuwitku tok. Kita suwe-suwe aku iso seneng tenan lho iki ya. Iya, aku dhewe. Upama dadi bojomu ya seneng kok Jo aku melu bunga. Alhamdulillah, kula dhewe nggo eman Pak Ikit ning ana pantangane. Lah apa? Ini ora tiga mulai kok eman, tiga mulai kok marai ra karo-karuan. Gak mulai kok marai perkara. Oke. Jane biyen kok ora petuk biyen. Lah iya ya. Kaya rakyat biyen lek kepethuk ngono ya. Wis jenenge kabeh iki wis kersaning Gusti. Gusti. Tak kira bojone Jolang mbiyen ayu. Lah ayo mboten. Alah, tiwas omahku kok Tawangsari aku pindah sambungan cedak ngono jebule bojone Jolang malah ngowah. Pak Ikit iku piyayine kepo, saking kepone nganti awor aku. Ngono ku sing beritane ra ngerti iki darani aku sing awor Pak Sigit, padahal manggone kono dhisik aku. Hati-hati Jo tanah PJKA meh diuripke neh. Kira apa-apa kancane akeh Pak Ikit. Kuwi pagermu sing mau bangun Mojopet apik sok ben diratakne PJKA. Ora apa-apa bangun neh. Iya, Dik. Kene kok mon pager ngarep kok diratakno PJKA dileh nguri. Oh. Dadi nguri omah pageran ngarep omah entang. Ning saestu Mbak Tatin dereng pirsa dalem Mas Jolang nggih. Dereng menika. Sak lore pom bensin kali Ombo arah Sulang Rembang mriku. Nggih. Wah, daleme cagake pirang-pirang Mbak Tatin mau mampu Joglo? kok. Lho, joglo sinuman kuwi nanti Oh, luar komplit. biasa. Cagake tak hitung ndek mau maneh nggo endah ana 52 cagak. Kok oke banget to, Mas? Anu Mbak cagake pring. Lho, tak kira cagak kuwi lho, Mas, cagak soko-soko dinggo. Ya ora wongku pekorone kanginan ngewo tak jagaki, kanginan nengen tak jagaki. Ndek iki tak tinggal salat iti malah empere sujud ngene. Kowe kakean cagak ora imbang kiwa karo tengen. Lali. Nek kiwa selawe sing tengen ya selawe. Lali kok Malah kayak surung kok guri. kok takon ngekeki Semaran malah dikeki Petruan. Terus Mbak Tati. Nggih. Tangis kang Dosa. kebak. Ngoso. Tetunggo. Tetunggo. Rumangsamu nek Jolang ndonga karo nangis-nangis iki Gusti Allah terus mesake. Lah pripun to Pak? Gusti Allah ing guyu. Kowe iki tak kei urip, ora bersyukur kok malah njaluk ae. Jalukanmu akeh men. Kula nggih gumun kok ra mandi-mandi untuk kundunga. Mang sliramu kang tak pilih. Milih tenan kowe Ora-ora. bejo kowe Jo. Dipilih Tatin kuwi wis kowe sujud syukur. Lah anane iki kok ya Pak liyane ra ono. Ora apa-apa. Awake dhewe iki nek Anane umpama koyo sida ngene. tenan ya hitungane pasaran lan dina ya cocok. Cocok aku? Awakmu rebu pon, rebu 7 pon 7 14. Terus jenengan? Aku jarak pol setupaing. Songo karo songo. Songo karo songo 18. Terus 18 karo 14 32. Kok akeh temen ya? Ora apa-apa engko wong awake dhewe padha nggawa. Nggawa apa? Awakmu nggawa mangkok aku terus nggon nguri nuntun. Ngemis. Kemis. Jenenge wong urip iki rumah tangga saling melengkapi. Wong Jadi ini wedok- siji kurang ya dilengkapi, Nah. sijine kurang dilengkapi. Sesungguhnya manusia itu diciptakan paling sempurna, tapi untuk tingkah laku belum ada yang sempurna. Yang Iya. sempurna hanya milik Allah. Allah, benar. Jadi adanya aku dan kamu adalah saling melengkapi. Dan kita nanti saling Apa? Apa? yo ben dadi anak piye to ra. Kamu paling anak-anak ya ora ono ndase.
Maksudnya Anak-anak ya Mbak Tatin karo Jolang ya anak-anak kupluk iku. yo maksudnya Ireng gepeng. maksudnya ki anak asuh wong panjenengane ki yo piyayi seni, wong aku ki yo saiki nun sewu rondok-rondok ngladi MC niku. Nggih. Terus ki Mbak Tatin. Tak bilih donya akhirat Angger nggugu aku yo cengkoke pas, notasine pas. nggih mergo jenengan sing marahi to Iya. nggih. Terus bar iki tutuke kaya sing ndek sore tak warai. Lah piye? Ya Allah. Ayo. Kene isa ayo bareng. Wis to awakmu nek aku ngono wis nganu awakmu wae. Awakmu iki awakku. Iya. Angger bowo iki aku terus kelingan Mbak Dewi putrane Bu Patmi kae. Pripun? Ya iki mbiyen mel carane bobone iki. Ya, ya. Kayak sing tak warai ya. Ya Allah. Ya Allah Ya Rabbi Eling-eling ya. Apa iya siap matur sembah nuwun nggih Kang Mas. Kono-kono pokoke angger nembang iki kaya kuwi. Iya siap sendika dawuh. Jolang wis templek karo cakrane karo Mbak Tatin wis karo aku Jolang ning ndi wis templek. Templek. Sok ben ning konone upamane jo ning kono sok ben wis ning alam akhirat sok ben ning kono. Nggih, baik. Suwan Gusti Allah ya bareng ngono. Aku ning ngarep kowe ning guriku. Nggih. Gusti Allah nyegat, "Up, iki sigit iki." "Nggih, Gusti." Nggih. Ayo, jegur neraka, Git. Wah, aku terus balik kanan melayu banter. Tak parani neraka. Nggih. Kurang 3 jangkah di stop karo Gusti Allah. Hup, mandek. Wis to, Git. Kowe takon jegur neraka kok kowe kok melayu. Ngapunten Gusti, kula teng donya mboten midu panjenengan. Niki sing terakhir panjenengan dawuh kula jegur neraka, kula melayu jegur neraka. Wah, lulus tes. Swarga, Git. Wah, matur nuwun Gusti. Rasido. Jolang. Jolang. Kula Gusti. Ya. Jegur neraka, melayu kaya sigit. Wah, Jolang melayu Gusti Allah tak jak jagongan. Niki kula sing bagian pundi? Pokoke kula ampun jejer kalih Mbah Mun, mungkin nek ngerokok sungkan kula malah ngono. Lah lali ngelingke kowe wis bacot jegur. Ora apa-apa aku ning neraka malah genah. Lah Nek apa? udut ora sah golek korek. Kok nek awakmu ning swarga ape udut nyileh geni aku tapuk. Kok sia-sia ya ora. Ya Nika sampun bawanipun. Mendem Nggih, wedokan. Mendem wedokan. Mendem wedokan, Cek. Nggih. Lagune sing piye, Cek? Oh, neno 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 neno. Nono nino kok medeni le nono nino. Cilu, ngene. Cilu. Nah. Mengisor sik. Nah. Mbak aku jaluk dikawinke Getaran 6 bareng. Karo sapa? Mbok iki takok mbek anake. Oh iya toh. Maneh. Oh, karo wedhus. Togus. Oh iya, Krungumu apa? Krunguku wedhus. Togus ki wong bagus. Mbok anten ratengen kok iki. Karo sapa tole? Karo sapa to, Cung? Karo sapa ta, Ceng? Sing penting padha tresnane. Buka kendang, dados.
ana ketan coba tukono simbok aku wis gedhe ana prawan coba takono Tole-tole kenane abang dicampuri apa parutan Tole-tole rabine kapan paling penting duwe gawe aduh simbok aku nelongso aku iki mbok wis bronto kerya aduh simbok ora bisa turu jroning ati pengen ketemu ora gampang wong bebojoan aku tuh bisa golek sandang yen menuruti mantemu apa bojomu kau pangani waktu yen mengkono aku tak nyambut gawe golek duit kanggo nikahan iya tole jangane mbae moga-moga enggal kelaksana simbok ana ketan coba tukono simbok aduh mbok aku wis gedhe iya ana prawan coba takono tole-tole katane abang dicampuri apa parutan tole-tole rabine kapan paling penting duwe gawe rungokno ya mbok piye tole iki lho anakmu anakku piye yo anakku sing paling bagus dhewe anak giyang ngono ta rungokno tenan ya mbok ya piye ta aduh simbok aku nelongso laksan aku iki mbok wis mendem wedokan rino wangi ora bisa turu marko pengen ketemu entenan rungokke simbokmu ya pripun mbok ora gampang wong bebojoan pripun to mbok aku tuh bisa golek sandang pangan yen menuruti mantemu apa bojomu kok pakani waktu yen mangkono aku tak nyambut gawe